dhisike iki ora kena nyiwara kok mah ndhisiki nek dhisik ki yo iso ngaso. Ya sak mual dhisik ki ya oleh-oleh nggon. Ya kaya ya ora ana aran siji apa Bagong. Nggih syukur ora. Ora malu. Mangke wilujeng sedaya. Lah kowe padha slamet. Apa padha mawon? Kae ora mangsulane wong dibagekke kayu. Padha mawon. Yanto. Jeneng kula seneng Yanto niku. Kowe iki ora usah dadak guyu. Kowe iki meneng wae ndak malah. Wis meneng kowe karo kelap-kelip apik-apik. Nek nguneke cantrik iki suwi-suwi mata cantrik kok duneke kelap-kelip. Kaya blender entek batune. Kowe iki meneng wae ora usah. Ngomong-ngomong, nggih Mas Bagong. Jare kowe titip duit karo penembar 150 iya. Sing ngomong sinten? Mbokmu. Nggih namung kula nggih wangun-wangun kok. Ditukokake pedhet aja. Aja dilumpuhake bokote ditukokke pedhet ya. Nggih, raketan plastik. Ora ana gunane tuku pedhet kok ming plastik gong ora. Sak donge ra genah. Wis senengane cok ngapusi kok kowe iki trek cantrik. Ngapusi pripun? Ngapusi kula ajeng tilik ngulon sangoni ra lunga-lunga. Akanan kula yo dijak ngetan ngeterke TV nika. Yo mboten sias ngulan kula. Ya syukur golek pengalaman ya. Nggih, Mas. Heeh. Sesuk nek apa kowe iso oleh demit Segara Kidul. Oleh demit segara ora ana gunane. Mas Bagong nek ngendikake meh sak dong-dong ana wong kok dibojo demit kaya. Ya mengkane gelem ora idak sisan kowe wong sulang. Wes kowe iki menengo wae go ngrasa tok jak omong mesake cantrik engko ndak mung tok keplaki engko. Wong kejeme ora jamak mah. Domongi wong tuwa ku cok ora. Wis kowe ora percaya karo aku ngono. Nggih. Amusuh karo Tukijo kowe. Ratu Trajutresna iki. Anggepe. Ratu Trajutresna kaya angku iki kaya Sinuwun Prabu Setijo. Amnestijo Tukijo. Mengko tongger putuku Angka Wijaya sakwise bisa nyelani gunemane Bagong. Ingkang perlu aku bakal pitakon paran kang dadi darunane katitik nggon sira sowan kok bene kelawan adat. Sajak amengku sungkawa marata coba enggal matur kang prasaja apa kang nimbulake renguing pamikirmu kula. Surem kiwang karo kingken lir mangus tuwa kang layon ilang sirna denya memanise wadanane rolayung kumelku cemran nyomratani mring sarirani pun
Lestenya lutira kawang-wang gegono bang sumirat apa sababe kok dadi banjur manca rawat manca dirasa durung nganti matur kwaspa kang tumetes sangka pepadoning netra kang boya kendhat inggih wayah nyuwun marginipun sirna margalayu kemawon Kanjeng Eyang mboten nginten menawi inggih wayah tumitah wonten Mercapada amanggih lelampan ingkang mekaten saged anyupetaken ing pemanggih kula awit Ibu Wara Sembadra duweni sedaya para garwa kang kendran tanpa taliwara tinungka Kanjeng Rama ing sumedya ngupaya saengga spriki ugi dereng wonten pawarta menawi to gesang kula tanpa Kanjeng Rama boten wonten Ibu persasat kados kumliyanging godhong jati kang tanpa aji perlu menapa kula tumitah dangu-dangu wonten Mercapada Eyang mangsa bodho putu mundara kula Abimanyu sungkawanipun ingkang kemas tumpa-tumpa sampun kula pambengi prandene boten saged mendha malah sangsaya anggrantos kula sumanggaken wangsanipun Sang Tapa Begawan Wiraswara. Saya sing ora-ora. Ana Sang Tapa kok Begawan Wiraswara yo. Iya to Kakang Semar. Mengko tak kandanan. Putuku nggih Rabi Banyu. Kula nuwun wonten paring adawu. Sekabehing tumitah kudu anyandang lelakon kena tak ngibratake kaya dene ubenging cakra manggilingan mbok menawa mungguing rasa prihatin kang kaya mengkono mau bisa katanjekake talak brata sakwise anemu lelakon kang kaya mengkono besok bakal nampa kanugrahan kang agung sangka sih kadar maning diwata kula nuwun inggih nanging yen jeneng sira kuwatir amarga wong atua sira kabeh mau banjur tumindak ingkang nganyut tuwuh kaya durung tekan titi mangsane ora ana perlune pun yang ambuka jangka ingkang wase minangka kanggo anteping rasamu yen to wektu iki durung tekan titi mangsane Sudarmamu lan ibumu nganti angemasi kapraya lajeng kados pundi anggen kula saged pinanggih lan dhateng pundi cumandhaipun Eyang wis to kula yen pancen temen bakal ngupaya cilik bisa kepengin ngerti pawartane gedhe-gedhene bisa pinanggih secara wantan tak percaya oncata sangka ing pertapan dina iki senajan iki dina kang kena diarani dina carik wesi kala cakra nanging tumrap kanggo satriya kang talak brata kaya luwih utama upayanen kanthi nglakonana tapa lelana kula nuwun inggih aja pati-pati leren aja pati-pati mandhek ngeningke cipta yen durung ana bumi ingkang diarani wewengkon
Keraton Sanyaluri. Mbok menawa ana ing kono pampane jenis sira bakal bisa nampa pawarta munggu kendrane Sudarmamu. Nanging sing praekno ngati-ati. Awit panggodaning lakumu bakal abot. Nektrolir salira tunggal candraning katon sang andong topo gandeng Kanjeng Hyang sampun dawuh keparenga ingkang wayah nyuwun pamit bidal dinten menika Hyang. Sing ati-ati ya nggir medhunmu sangka pertapan maca tulak bolo. Pitung tindak aja noleh pitung tindak aja ambegan. Kinaya tolak mbok menawa ta nur beda kang bakalan nempuh marang jeneng sira. Kula nuwun inggih. Kantuna mangke wilujeng kula keparenga nyuwun pamit sak anak kula yen wonten luput kula sak anak kula nyuwun pangapunten. Sing ati-ati Kakang Semar nyuwun pamit penembat, nyuwun pamit penembat. Nyuwun pamit Mbah, sing padha ngati-ati Nala Garing Petruk lan Bagong.
Babang sinengkang wali sandang walikat Godhek wasimbar jojo Uang malang wentes nyogang ngesir Mulat risang wale sandangan Koko Prabu kula Yayi Cobi kula trindang utogok menapa menika ingkang kasebat ngerdi nggiri sarangan Gok Gok turu Gok mboten iki agi mlaku aja turu nggih mengko ngaso mengko nggih mangke kula niki seglawur ngengetke kahanan ngengetke gunung kok kaya nuk wong kok sing darbar kok sing kaya ngono wae tak rasa-rasake lho iki gunung Girisarangan apa udu kok ngengetke gunung kok ketok cilik kaya nuk Ulangi menika redi Girisarangan menika dipermanake dhisik. Yen panjenengan kira-kira wis blawur kok nganggo kacamata apa piye? Niki kaca dagangan niku. Kita kula nganggo nipun ajeng dibayari 20.000. Ning sida Mas sing ajeng nuku kena alangan dite ilang. Kowe iki ya sing ora-ora kok mbok nek pancen duwe sing apik iki dienggo ngono lho. Ngana ya wonten butuh sejene niku dadi nyarung bunuh. Nyarung bunuh kepiye ngomong. Menika Kang ingkang sebat Girisarangan nggih menika. Ngriku niku wonten pertapane ing dipun sebataken pertapan Ngukira Tawu. Oh mangkono. Aku kok weruh teja manter sak sada lanang, iki tejane ngopo togok? Pundi? Iki wulan iki. Panjenengan yen badhe prisa langgih niku satrus sing kanggonan wahyu. Wanodya utama gambar arum. Gambar arum sangaku sumo ya talmawur madu bronto gembrang-gembrang yen ngandika Koko Prabu kados pundi Yayi mbok cobi penyang kuwi tindak rumiyin dipun buktekno aturipun Togog Catugara Prayogi Togog lho melu karo aku Gog nggih jajah tak provokani
kepapak keprangguling mungso bawatnya bentar mulat risange suranggong karo mangisaing aronang gono Runanggono gawe gelar sira wang-wang jagat dewa Bathara satriya jenengmu sapa aja mati tanpa ngendi pinangkamu sapa jenengmu sapa jeneng ngendi omamu wae takon kok ngaku ora aja cok semala ndire ngaku gong siwa kanggo calone kena tok gawe anget-anget klambine piye to tembungen aku ki nek kepethuk siwa kan nembung sak sriku palingane surjan wis 3 jare siji ket wis 2 piye to kathok dawa engko ora sedeng tak nggo angin sing kathoke cendak aku ojo ayo lah cilaka bocah ki anggar kepethuk bapakne ora nganggo-anggo ngono kae kuwatir aku aku saiki akal-akalane ketemu aku wis ora nganggo apa-apa nek takoni muni lali ngono kowe kudu sing ati-ati lho Gong ngene wata Gong goleno kapraitnane ayo bejane kowe sing cilaka ki aku kok truk arep njaluk nek le dine-dinane ora kena dienggo mesti lobok iket ya lobok kejaba nek aku njaluk iket yo tak walikke apike ngono wae nyilene yo ora balik coba padha pokoke awake dhewe iki pokoke nggon rombongan pengurisan aya ora apa-apa tekate karo wong tuwa kok ora apa-apa iki ana ratu takon ngamplake wong jala ngetak kaya manuk genti kowe ngakon Narendra sangka ngendi sapa jenengmu jong parang pinangkaku yen kowe durung tau mangerti aku Prabu Angganadewa jenengmu sapa Satriya Tanjung Anom aku Abimanyu Yangka Wijaya lah candak bener kok omongmu nggih sing cilik kelap-kelip mripate kacan mripate wis siji kan nggih nek le loro nggih loro ning rusak ayah kowe rek nek le loro nggih loro ning rusak nang noe ra wis tak terima-terimake dunia berputar jenengmu sapa Gareng akon karo aku nek tak tegasi ngono ndak maneh kuduane anggras aku ya ndelok-ndelok sing nurune turun ngendi ra ngono ya arep turun ngendi-endi kae nek kowe iki ya ora dong reng aku njuk
Sing tok tiru kok riwayate Niwata Kaca. Mergo cacat mripate jalaran kenocis. Nek gareng kuwi maune mung dicocok bapakne kuwi. Wah, aku tegel-tegeli bapakne. Gareng ya ora urus kok. Sing dhuwur sapa? Petruk kantong bolong. Sing mburi dhewe sapa? Nginjen aku. Nginjen aku. Amune Bagong kok nginjen aku. Abimanyu onong baran. Yen kena tak prenggake becik ora sah swala. Dina kuwi manuta karo aku tak boyong ana negara Sanyaluri. Mbok menawa Jawata marang aku